Mulane wong Arif, wong Arif Billah niku kapane diparingi jembar ku malah kuatir, malah khawatir. kuatir. Kuatir, kuatir. Kuate dos bunti engko gek-gek ora totok Allah. Sebabe wong ku nek diparingi bastu, diparingi bastu, nggih. Niku minimal nuwun 1000, lesane ku terus muni-muni cerita-cerita nggih lagi ngimpi wis merasa bangga kok ngono anu yai saktemene ngimpi sing aneh-aneh niku saktemene aja diomong nek ora ning nggone gurune nggih ngimpi sing aneh -aneh. enten ahwal sing haneh samana nate nopo dereng ngalami wiridan ning gone omah teng rene kamar dewe wiridan penak-penak ning kamar kok maromoro ngalih ning masjid nate dereng wiridan ning kamar Untuh lho wiridan ning kamar lho bareng donga-donga rampok kok malihno masjid niki jenenge termasuk bastu nih, termasuk bastu diberi ahwal kali gus Allah sing aneh ngoten iku nafsu sampean mesti seneng, mesti seneng. Hm, aku saya kuis iso, lu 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 wis so. danila, haula wala kuata, ngaku iso. Tidak ada nilai wala lawalah kuatah, gue ngaku tahadus tahadus cerita cerita no ahwal cerita no karomah cerita no karomah karomahku padahalku aku milik wali milik wali sesuatu sing nulayani kebiasaan sing diparing no para poro wali lekuk dilalah dilalah niku ngepasi gusullah maringin jenengan no. padhe jenengan ana wong loro gendeng lara kupunten lara kupunten nggih wong gendeng niku nggih dulure susah apa meneh bapake apa nek ibuke wah susahe karuan anake gendeng nggih akhire dos pundi dibetha teng jenengan mergo ngerti nek jenengan iku tuk rikai sandhilia

Wong wedok sandiliah ngoten pendek barang mati-mati cekel wong entuk mesti urip. Lha <laughs> <laughs> iku pamane lho. Enten bocah niku stres, bocah niku gendeng, wong tuane susah nangis marang teng sampean. Lha kok akhire sampean cekel, cek tangani. Begitu sampean cekel, cek niku langsung piyambake waras. Niku bastu napa kodhu? Mun niku bastu diparingi bastu ngoten niku sampeyan kudu hati-hati kudu malah wedi ora kok malah bunga nge. malah bunga mergo bastu ngoten niku dadekno tahadus dikandak-kandakno ning ngene mau ana presiwa ning ngempet gak isok Akhirnya itu setahadus-setahadus dikandak-kandak, -kandak no. Kandak-kandak no kancanik, kan gini-gini. Wah, aku senggitifari keramat aku, re. Ngaku keramat. Soalnya apa? Dicekel cegatnya, disuuh, gak apa. Langsung waras. Itu jenengnya, bastu, niki, bastu. Nah, ini, seng berbahaya, siji, gue nyerita-nyerita, no. Nyerita-nyerita, akhwal niki jenenge sing sing kula contohna no, wong gendeng dicekel langsung waras niku nek wali jenenge karo karoma nek nabi jenenge mukjizat kapan wong soleh jenenge ma mauna nge mauna niku nek jengan niku mboten ajrih niku terus dikandak-kandakno Wah soalnya nafsu sampai seneng kata Tapi hati nurani kata niki kudu wedi, kudu nafsu demen. Hati nurani itu hati yang sudah ya, diselai nur ilahi. Saking nopo, saking amalan-amalan penyenengan diparingi guru. Ya. Oleh iling nengunikusya Allah, amal soleh sing dibarengi sarno ikhlas iku mesti metu nuri nuriku yang melebunyuruni hati hati dirani kolbun nuruniyun hati nurani no hati nuruniannya wadih dibaringi bastu nanti ini wadih ini nafsu demen nafsu demen nah krono hati nurani niku wedi butenwani kondo-kondo soalnya nek kondo-kondo jenengi suul adab nengu niku Gusti Allah nuku dereng wau wow, dicitakan sabadani sok-sok timbul kalam timbul kalam yang layaliku bihadratillahi ta'ala timbul kalam timbul guneman-guneman sing ora pantes ning hadapane Gusti Allah. Nggih. Ya napa ngaku bisa, ngaku bisa, Nye. Ngaku bisa. Kan, sampean wiridan satilah wis iso apa, Kang? Cara murid-murid tulung agung sing tua-tua biyen Mbah Slamet. Mbah Sotik Mbah Yai Mbah Yai Bien Ini sepuh-sepuh ini ngaku ini ngeten Kulau ini kimpun dangu Dadi murti seh Mustaqim, Tapi tetep goblok tetep budu gak wis-wis Lanjengan ku lagi tas man, kok pun pinter ngoten Lu ngeten ini kulau samen kabeh bangga lu Gak ngerti niku sindiran berat ini sindiran berat. Mbak Slamet, Mbak Jamil, para muni kula niku direktori kuasa dia tapi tetap bodho lho niki. sakit pinter-pinter. Soalnya jengan lapuri, jangan lapuri hal nggih sing terjadi tengene awak jenengan diceritakno, diceritakno. kalau kok ngeten-ngeten. Niku kula nggih nate ngontenipun ngalami, wah perasa kowe sifat ngoten Pak biyen iki. Lek tas dipec oleh pira ngoten. Uh. Mas ku, kula kula weruh aku turu, nge, turu ngetak. Loh, ning kono kono Jamal maca surat kabar. <laughs> Loh. <laughs> Masa ku fikir, kok awa ku hilang, kok karek sinar, sinar kuning, muni Allah, Allah, Allah. Wah, praskulun hebat ni pak praskulun. Wah, aku sekwis hebat, tenan. Kulo tako noh, teng tolo <laughs> ngagung. Ngo teni dus munti toh yae, kok. <laughs> yae ke namung guyu, dok. <laughs> Nambung guyu geniku ku reaksi nih pikir. Nambung ngoten to, mau ini keadaan ya nopo Niki jenengi uang gua blok. Gini aku mau buat keadaan ku gua blok, mau ngoten saking bijaksana nih yai. Ya iki mboten purun kok nglarakno atine wong. Nggih wong dawuh niku nak reaksani, reaksine zikir. Niki jeneng akhwal, cerita lebihan itu kau dereng nate ngaji duki riki dereng nate ini ku nanti ini <ganti> perlu ngaji perempuan, jangan dereng ngalami ngaji di se, ini menik-menik ngalami muwenengnya gak usah ngomong-ngomong ini ngomong-ngomong ku jenengnya suku ladab ini, ini barang aurat barang rahasia pulak balik kalau kanda aurat itu diwaruyah wa'idiwi oleh tapi dituduh-tuduh norah oleh dituduh norah oleh nah para bapak jangan terus takon nah saman kok cerita duduh no wis keliwat suwe <laughs> wis keliwat suwe ya sotik nanti dahuh ya i pasipun ngeten-ngeten buatan pareng yai. i dengan kok cerita akan ngeten mal wong sekolah ku kelas kelas limo. Iku ngandakno biyen presiwa ning kelas papat, gak apa-apa. <giranya> nyritano biyen nalikane kelas telu, gak apa-apa. Tapi nek ngandakno iku presiwa kelas 5 kaleh oleh. gak oleh. Lah <giranya> nek wis kelas 6, ya nyritano biyen crita nalika kelas 5 gak apa-apa. Yen takno deniko kelas 4 biyen gak apa-apa. Nek ngandakno presiwa ning kelas 6 iki gak oleh. <laughs> Insyaallah. Entus niki mulane kula bolak-balik bab niki kudu duwe guru. Nek ora duwe guru, gurune setan.